Nuwun kawula nuwun. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Para pamirsa sadaya, sugeng pepanggihan kalian kita saking program studi pendidikan keagamaan Buddha semester pitu ingkang ing dalu punika badhe ngataraken pagelaran drama kanthi cariyos dumadining Majapahit. Sumber cariyos saking serat babat Majapahit. Pagelaran menika kagem nyekapi tugas mata kuliah akhir seni budaya agama Buddha ingkang dipun sarirani dening Bapak Agus Subandi M. Hum. Para pamirsa, sutradara saha dalang drama punika dipun sarirani dening kula piyambak. Para paraga drama dumadining Majapahit dipun ayahi dening Jaya Katwang, dipun sarirani dening Sunaryono. Adi Raja dipun sarirani dening Randi Pratama. Kertanegara dipun sarirani dening Ari Suryana. Raden Wijaya dipun sarirani dening Sigit Yudiarto. Ronggo Lawe dipun sarirani dening Budi Tri Apriyanto. Lembu Soro dipun sarirani dening Riki Guntur Bayu Lumintang. Paman Wiraraja dipun sarirani dening Eka Ratana Chandra. Tentara Mongol dipun sarirani dening Ajivo Hendarko kalian Ari Suryana. Sri Braja Dewi dipun sarirani dening Aprilisa Pratiwi. Narendra Duhita dipun sarirani dening Mita Damayanti. Gayatri dipun sarirani dening Wulandari. Para penari dipun sarirani dening Meta Budianti, Meta Wiras Astuti, Dela Prawitasari, Dian Ayu, Irfani Danumarta, Sri Hartini. Penata gending dipun ayahi dening Mardian Prasetyo. Penata rias dipun ayahi dening Rizky Eka Saputra. Pranata latar dipun ayahi dening Dwi Aningsih. Para pamirsa, mekaten wau dabeaning para paraga ing wusana sakbibaring gending pambuka kita saking program studi pendidikan keagamaan Buddha semester 7 sugeng hamriksani nuwun. Wonten ing Kraton Kadiri duduklah seorang raja yang bernama Jaya Katwang dengan anaknya yang bernama Adi Raja sedang merencanakan rencana penggempuran Singosari.
titiang kala ludra padha jeg-jegan anak kungger Adiraja. Enggih, Rama. Sembah sungkem kula bekti, Rama. Piye iki? Jare awak dhewe arep gempur kerajaan Singosari. Apa wis pas wektu lan dinane? Sepertinya sampun, Romo. Karena kerajaan Singosari sedang menjajah negara lain. Sehingga kekuatannya sedang ringgih. Yo. Nek ngono kumpulke Prawadyabala wektu dina iki. Awak dhewe gempur Singosari. Yo. Sendika dawuh, Romo. Monggo kula derekaken. Wonten ing Kraton Singosari Sang Kertanegara lan Sang Baraja Dewi kang sisih sinisian tondo katresnan anglakoaken ibadat tantra lan Sang Kertanegara kalian Sang Baraja Dewi nglakokaken meditasi kekalihipun. Marilah kita memuja Hyang Girinata dengan melakukan semedi. Iya, Kang Mas. Sang Kertanegara kalian Sang Dyah Baraja Dewi sami nglakoken meditasi manembah mring Hyang Maha Suci. Wonten isining panembah inggih memintos Hyang Maha Suci mugia paring ing Kraton Singosari ingkang gemah ripah loh jinawi kanthi manembah ing prot lembah kanthi ati ingkang suci Sang Kertanegara lan inggih Sang Baraja Dewi wau hananging wusana menika dipun ginakaken Sang Jayakatwang inggih ingkang mateni Sang Kertanegara. Kertanegara, aku Jayakatwang bakal nguasai Singosari. Lan kowe kang bakal mati karo pedangku.
Mati kowe. Wah. Tiga kakak mas. Kakak mas. Kakak mas. Kakak mas. Kang mas, daripada aku hidup sendiri tanpamu. Lebih baik aku mati dengan keris ini. Semoga kita bertemu di surga tawatir. Hei! Apa kowe ini? Wani mate-mateni romolan ibuku. Bocah saumur jagung wani karo aku. Aku ora trimo. Maju kowe karo aku. Dul, maju. Maju rene kowe tak kirim ping neraka karo bapakmu. Ora usah kakean ngomong. Ayo tandangi. Sabibaring perang gedhe sabibaring perang gedhe Sang Raden Wijaya Lembusara lan Kebo Marjuet budal menyang Lembusara Rangga Lawe lan Raden Wijaya ingkang badhe budal menyang Sumenep. Kakak.
Aku ora trimo, Kakang. Rama lan Ibu dipateni dening Jayakatwang. Kakang Lawe, Kakang Suro, monggo budal menyang Sumenep. Ketemu kalian Paman Wiraraja. Iya, Jeng. Wonten ing kraton Sumenep ingkang lenggah dampar wonten ing kraton Sumenep inggih ingkang asma Wiraraja. Kraton Sumenep inggih kraton ingkang gemah ripah loh jinawi. Para rakyat boten wonten ingkang sami nungsang kuyang munjung bentus. Hanane mung seneng adem permanem. Sowanipun ingkang Raden Wijaya Lembusura Lawe ingkang prapta wonten ing Sumenep nemoni ingkang paman inggih Sang Wiraraja wau ingkang badhe nyuwun pitulungan dhateng Andika amargi Rama lan ibune sampun dipun perjaya dening Sang Jayakatwang. Sembah pambekti kaunjuk paman. Yo, tak tampa pangabektikanmu marang aku. Yo, tak tampa Suro lan Lawe. Paman, gimana strategi paman untuk membalaskan dendam kepada Jayakatwang atas kematian Romo Kertanegara? Menurut paman, lebih baik kita berpura-pura tunduk dengan mereka. Dengan kita tunduk pada mereka, disitulah kita akan menyusun strategi untuk membalaskan dendam pada mereka. Pripun paman? Ini tak kadani. Nggih, paman. Bilih mekaten sampun dados tumindak paman. Kula derek paman. Kakang Lawe, Kakang Suro, monggo bedal nemoni Jayakatwang.
Monggo paman. Monggo kula aturi pilengga. Nggih, matur nuwun. Ana apa paman? Kok kroyo-kroyo saka Sumenep dikancani karo bajul-bajul kuwi. Ngeten Prabu. Kula lan para putra-putra derek seneng amargi Sang Prabu saged nguasai Nusantara. Kabeh kuwi berkat Paman Wiraraja. Yen ora berkat Paman Wiraraja, aku ora bakal nguasai Nuswantara. Paman bakal tak wenehi hadiah saka aku. Piye? Moh Prabu. Loh. Apa Paman? Rewani bare apa? Saya akan menerima hadiah itu apabila hadiah itu diberikan kepada putraku Raden Wijaya. Wijaya. Nggih, Prabu. Kowe tak wenehi alas. Gawe alas kuwi seapik mungkin. Bakal tak gawe buru aku kewan-kewan nang alas. Ngerti ora? Nggih, Prabu, matur sembah nuwun. Akan saya laksanakan. Monggo paman, Kakang Lawe, Kakang Suro, kita bedal menyang alas tarik. Yondo yondo kang kepengin rama. Sakwising Sang Raden Wijaya dipun paringi alas tarik kalian Sang Jayakatwang lan Sang Raden Wijaya ingkang badhe babat alas tarik. Wonten ing alas tarik punika inggih papan ingkang alas gong liwang-liwung tanpa ana rowang. Alas ingkang gedhe. Ananging Sang Raden Wijaya dipun jejibahi ndamel alas tarik saengga alas tarik endah damel beburonipun Sang Jayakatwang. Paman, Kakang Lawe, Kakang Suro, saya sangat bersyukur atas pemberian ini. Marilah, kita sudah diberikan alas tarik ini. Mari kita bekerja sama untuk membuat alas tarik ini menjadi sebuah desa. Gas Raden, gas. Yo. Para rakyat, para punggawa, lan segala yang ada di alas tarik dipun kerahkan untuk membuat sebuah desa untuk dapat ditinggali. Dengan semangat kegotong royongan, para punggawa kerajaan, para rakyat dan semua akan menghasilkan sesuatu yang indah.
dreamers, we make it happen. Guess we believe it. Look who we are the dreamers, we make it happen. Cause we can see it. Let's do the one that keep the passion. Respect, oh yeah. Let's do the one that can imagine. Respect, oh yeah. نحلم إن يكون العالم أحلى ونعيش بحب ونتجمع ونخلي صوتنا يملى هالدنيا حب ونتكاتف نرفع وتفرق ونتعاون نصنع ونحقق. We are the dreamers, we make it happen. Guess we believe it. Paman, saya sangatlah bersyukur Paman atas pemberian ini. Iya Raden, saya juga sangat bersyukur atas semua pencapaian ini. Untuk mengingat semua kepahitan dalam hidup saya. Dan alas ini banyak ditumbuhi oleh pohon maja. Maka akan saya beri nama Mojopahit. Sabibaring kraton Mojopahit sampun dipun bangun. Kraton Mojopahit inggih kraton ingkang gemah rimpah loh jinawi. Tata titi tentrem tundaning Hyang Maharasa. Ingkang kebiar kilat kalosan ngombaratoning jagat raya. Sang Raden Wijaya dipun larap dening sang putri kekalih inggih sang Narendra Duhita kalian sang Gayatri dipun kairing dening Wiraraja Lembusura kelawan Lawe. Sakwise kraton Mojopahit ingkang endah sampun kababar wonten pisowanan agung kraton Mojopahit ingkang badhe ngaturaken sang paman Wiraraja hamargi tentara Mongol sampun tedhak wontening tanah Nuswa Jawi kanthi larap-larapan lan lon-lonan sang paman Wiraraja
Inggih nyebataken kalian Sang Raden Wijaya wau. Raden, Nggih, Paman. pun paman weruh yen tentara Mongol dampyak-dampyak menyang negeri Jawa arep mateni Kertanegara. Nanging Kertanegara pun dimateni kalian Jayakatwang. Paman duweni niat arep jaluki tulung karo tentara Mongol gawe gempur Jayakatwang. Nggih, Paman. Bilih mekaten sampun dados tumindak Paman. Kula derek, Paman. Kakang Lawe, Kakang Suro, monggo budal nemoni tentara Mongol. Ngapunten Jenderal, Kertanegara sampun dipateni kalian Jayakatwang. Jenderal, menurut saya lebih baik kita gempur saja si Jayakatwang. Nanti harta dan jarahan kita bagi dua. Bagaimana? Yo, mangkat. Aku ra trimo romolane buku mbok pejai. Kowe sing bakal mati wektu dina iki.
Sakwise perang gedhe ingkang saged numpesang Jaya Katwang ingkang angkara murka. Kemenanganipun Sang Raden Wijaya Arek ngopo kowe? Kowe arek nusul bapakmu. Ora usah kaget ngomong. Maju kowe. Itu mawur mangawur-awur wuran tengarane ngajure gong maguru kongsa tetekadya putulo Woi, jat. Wah. Wah. triting turangge Wah. Mati kowe. Woi, siap. Wah. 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 Mayu kowe. sabibaring perang gedhe Raden Wijaya kalian Sang Adiraja ingkang dipun menangaken dening Sang Raden Wijaya wonten ing kraton Majapahit. Sang Raden Wijaya dipun amping-ampingi garwanira kekalih Sang Paman Wiraraja Lembusura menyang Lawe lan tentara Mongol. Ingkang badhe asung pisungsung seneng-seneng amargi sampun saged numpesang Jaya Katwang wana ing prapatan agung Majapahit. Sabibaring perang ingkang ageng hanambahi kraton Majapahit saya kukuh bakuh tan ora mingkuh. Sang Raden Wijaya ingkang lenggah dampar wonten ing kraton Majapahit. Para rakyat, para narapraja, para ratu maharatu sewu negara sembah dhateng Sang Raden Wijaya. Wonten ing prapatan agung Majapahit ingkang badhe hangaturaken pisungsung seneng-seneng. Sang Raden Wijaya ingkang badhe cecaos dhateng Sang tentara Mongol kekalihipun. Inggih, Jenderal. Sesuai kesepakatan kita, harta kita bagi dua, bukan begitu? Inggih, Jenderal. Semua harta jarahan akan kita bagi dua. Tapi sebelum itu Jenderal, karena Jenderal sudah di tanah Jawa, kami akan menjamu Jenderal dengan minuman khas kami yaitu tuak tuban dan beberapa tarian. Suro, Lawe, siapno jamuane.
Sabibaring perang gedhe kalian Sang Jayakatwang, Keraton Majapahit ngadakake seneng-seneng kanthi nanggap lengger. Tetanggapan punika badhe jamu ingkang tentara Mongol kalian dipun suguhi omben-omben khas saking Keraton Majapahit ingkang kasebut tuak tuban. Para tentara Mongol kesensem kayung-yun dateng omben-omben ingkang saking tanah Nuswa Jawi ingkang kasebut tuak tuban punika hanganti kekalihipun tentara Mongol boten saged eling Purwaduksina kanthi asma liya mabuk. Atur pangumuman dumateng sedaya para penonton, Bapak Ibu ingkang lenggah wonten mriki ingkang badhe tumut nari utawi maju ngibing utawi nyawer-nyawer dipun persilahkan. Sampun sumadya para penari? Monggo ingkang badhe tumut nari majeng kemawon boten napa-napa. Monggo Bu Situ, monggo Bu. Pak Giyok monggo. Monggo, monggo majeng kemawon. Ayo golek, ayo, kudu maju. Ayo golek, ayo kudu maju, kudu maju. Maju. Monggo Pak Muji.
Sang Raden Wijaya Lembusura sampun menang dhateng tentara Mongol. Kanthi kamenangan ingkang dipun agem dening Sang Raden Wijaya nuwuhaken kekuataning Majapahit. Sak bubare perang gede iki Nuswantara ana ing tanganku. Muga-muga Nuswantara anjayeng bawana. Hidup Majapahit. Hidup Majapahit. Hidup. Mekaten wau drama saking keluarga ageng pendidikan keagamaan Buddha semester 7. Kula sak rencan nyuwun agunging pangaksami mbok bilih kathah kalepatan ing usana Jaya Jaya Wijayanti Rahayu kang pinanggih nuwun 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 namo Buddhaya.